งงสิUdan sing gerceh wiwit dina Minggu 17 Januari 2002. Pancen urung ana mendani sing marai kutha Jakarta lan sakupenge kelelep kebanjiran. Dalan-dalan protokol, arteri dalah sebagian tol dalam kota uga kelelep. Perumahan-perumahan lan perkampungan akeh sing kelelep. Pabrik, kantor lan pasar-pasar uga ora luput saka amukan banjir. Ning bejo kanggone Martejo, omahe ora katut klelep kebanjiran. Mergo ana panggonan sing aman posisine rada dhuwur lan adoh saka kali pembuangan. Masio, omah mung sak kepel ana pinggiran kampung Betawi. Ning jan bejo banget bisa kalis saka banjir. Kanca kancane sing tuku perumahan bekas urukan sawah empang apa situ-situ padha kebanjiran. Ana sing mung sak dengkul wae. Dadi barang-barang pengaji bisa keselamatake kanthi ditumpuk ana dhuwur meja lan dipan lan panggonan sing luwih dhuwur. Ning ana uga sing mung bisa pasrah merga kelelep nganti kurang rong kilan saka plafon. Mula wiwit dina Rebo 30 Januari 2002 PT Metrofek panggonane Martejo golek sandang pangan kepeksa kudu tutup merga kebanjiran nganti sak dengkul jerone. Ing bagian-bagian tinamtu mung sak kentol. Ning nggon sing parah bisa nganti sak pupu jerone. Jan gegirisi temenan. Martejo sing minangka superintendent departemen engineering mestine sing paling pontang-panting ngurusi babab sing dadi tanggung jawabe. Wiwit dina besok Jakarta wis ora bisa disanak maneh. Udan campur angin bledek nyamber-nyamber. Marai dalan-dalan wiwit macet. Karyawan bagian produksi sing mangkat mung kari seprapate. Kanti macem-macem alesan. Ning rata-rata merga omah kontrakane wiwit kebanjiran lan transportasi sing longko. Kanggo ngatasi situasi sing ora nguntungake mau. Kepeksa sakaing kegiatan produksi lan pendukung mandek. Mesin-mesin produksi, kompresor, AC, boiler, lan liya-liyane sing dadi tanggung jawabe Martejo. Kepeksa di stop, aliran listriknya dipedot, merga mbebayani. Mung lampu-lampu penerangan wae sing isih urip, merga kanggo njaga keamanan sing pancen rawan ing kawasan iku. Wektu kuwi watara jam 21 lagi enak-enake Martejo ngasu sinambi nonton TV. Dibarengi tumibane udan sing ora ana mendane. Dumadakan tulit tulit tulit. Suarane HP gileni kupinge. Nomor sing mlebu cetha saka pos security. Cekak cukupe Martejo kudu enggal-enggal menyang pabrik. Sebab banyu wiwit banjiri gardu listrik cukup bebayani. Anak buah sing jaga ora wani merantasi bab iki. Ora nganggo salin penganggu, Martejo enggal menyat. Dek, iki gawat. Aku kudu enggal teko mrono. Pamite marang Sulis bojone. Neng hati-hati lho, Mas. Iki aja lali santere. Ulinge Sulis sajak kuatir. Wes tenang wae. Pokok gune dhewe ora ketrajang banjir wis syukur. Jawabe Martejo karo ngetrapake mantel. Sedelengkas Suzuki TS120 gendring nasak udan lan banjir sak dalan-dalan. Yen lancar butuh wektu 30 menitan saka Bekasi Barat omahe Martejo menyang Jakarta Utara kantore. Ning yen kondisi kaya ngene iki, mokal bisane kelakon. Thank you.
Untung biyen ora sida ijol Vespa. Sida dayak-dayak kaya nonton kebo. Grenenge Martejo dhewean. Ngawruhi akeh motor mogok geblebek banyu udan. Kakee motor bebek lan Vespa. Yen wonge rada ngutek sithik, knalpote disambung mawa selang mendhuwur ben ora geblebek banyu banjir. Tekan pabrik udane saya gegirisi. Jan kaya disokne saka langit wae. Kali drenase sebelah, banyune lerap-lerap. Kutah menjaba ngelepi pomane wong-wong Madura sing penggawetane ngumpul barang rongsoan. Wong-wong padha jedindil numpaki payon omahe sing kabangun saka cuwilan-cuwilan seng. Sakwise lapor ing pos security lan nemoni anak buahe si Karjo sing wis ngenteni. Inggal wae nuju menyang gardu listrik sing panggonane ana sisih mburi. Kok malah ditinggal to, Jo? Dikunci pora kono mau. Grenenge Martejo karo nguculuk. Lah kula ajrih, Pak. Badhe ngofne nggih nek kleresan. Malah gun kabel kali dosa kafe, sok-sok medal genine. Jawabe sing digenengi kepeden. Bos gede wis ditelepon durung, Jo? Pitakone Martejo bareng wis tekan ngarep lawang gardu. Empun, Pak. Nanging mboten nyambung-nyambung, tulali terus, jawabe Karjo. Wah, iki kudu mati total, Jo. Nek banyune munggah sithik engkas, bisa njeblug. Guneme Martejo karo nudingi banyu sing wis watoro sakilan saka sikil panel. Saiki hubungono security dhisik. Kondo, listrik arep mati total. Kon nyiapke ubur rampe lampu darurat. Perintahe Martejo marang Karjo. Enggal wae nom-noman kuwi menyat nuju pos security sing ana ing ngarep. Langkai krubyuk-krubyuk nasak banjir. Jo, nek wis siap, sentorongan sentermu mrene ping telu. Tak anteni. Bengoke Martejo marang Karjo. Sing dibengoki mung ngacungake jempol tondo setuju. Ngenteni persiapane personel security. Martejo dipipis ngarep gedung training. Angkae ben cepet entuk kode saka Karjo sing ana pos security. Sebab antarane gedung training lan pos security sing doe watoro 100 meteran kuwi ora kaling-kalingan apa-apa. Dene gedung listrik isih menggok dengan meneh rada adoh. Kanggo nundung hawa jekut, Martejo nudut gudang garam filtere. Disumet lan disedot alon-alon. Nikmat tenan. Ing kahanan normal, mokal bisa rokokan ing panggonan iki. Bisa entuk SP tenan utawa surat peringatan. Kode saka Karjo ngagetake lamunane. Enggal kabales biar-biar-biar. Martejo jegigis dhewe. Karo krubyuk-krubyuk jangkah nuju gardu listrik. Lah piye? Wis jaman modern ngene, kok isih nganggo kode-kodenan kaya suku Dayak pedalaman. Mbok yo sohate, apa intercom ngono kae? Ben ora repot, grenenge jroning ati. Nalika bali menyang gardu, banyu wis tambah munggah, kurang saudus wis nyenggol sirkuit breaker. Kanti nyebut asmane sing kuwasa, Martejo nganggo sarung tangan karet sing cemepak ana kotak safety. Senter sing dicekel. Saiki malah dicekel nganggo untu alias dicokot. Sedelok engkas sirkuit breaker sing jejer-jejer jroning ruang gardu listrik. Sing ambane ngluwi omah tipe 120 kuwi. Keprungu jeglek-jeglek di-off dening Martejo. Mbok kuwi sing menyang loading, incoming lan outgoing. Pokoknya mati total. Tal. Mungkari urupe lampu senter sing dicokot lan lampu emergensi si jidil ing pojok kono. Martejo rada gregap-gregap. Apa maneh ing kahanan kelepan banyu ngene. Nalika Martejo metu saka gardu, sing ana mungkari padange lampu emergensi liwat lawang. Dene ing pos satpam mung trimo nganggo lampu kabut. Katon petugas-petugas satpam ibut mapanake lampu-lampu mau ana pojok-pojok pabrik
kanggo jaga keamanan. Langkae katon kaya robot. Krubyak-krubyuk nasak banyu banjir lan udan. Nanging saka arah jeron pabrik, katon ana rombongan wong padha mlaku metu nuju memburi. Cacahe watara 15-an wong. Ana sing gedhe, cilik, cat katon cat ora, ing antarane tumibaning udan. Lamat-lamat bisa dibedakne. Ana sing lanang, ana sing wadon, malah ana sing manggul bocah cilik bareng. Martejo ngowoh. Loh, gek wong-wong saka ngendi iki mau? Kamangka pabrik tutup wiwit dek wingi. Karyawan ora ana sing entuk mlebu. Kejaba anggota satpam lan sebagian petugas engineering. Yen bener, wong-wong mau bakal liwat ngarepe Martejo. Loh rak tenan, arah memburi kene. Panyawange Martejo tansaya cetha. Wong-wong mau kayane dumadi saka sawetara keluarga. Ana sing kudungan payung, ning ana sing trima nganggo lembaran embuh kerdus utawa plastik apa triplex ora pati cetha. Loh, moro-moro gitoke Martejo dadi jegrik nalika dheweke nyentrong rombongan wong-wong mau mawa lampu senter. Lah kok wong-wong mau mung ireng jenges kaya ayang-ayang wae, alias mung wujud siluet wujud rombongan wong-wong. Mlakune ya krubyak-krubyuk nasak banyu. Lah dalah, atine Martejo dadi tambah kari sak menir. Anggone ngadeg saya mepet tembok, keringet adem brol-brolan. Lah piye, bareng tansaya cetha. Wong-wong mau pranyata gepeng. Gepeng kaya triplek werna ireng jenges. Bareng rombongan wong-wong gepeng mau wis tekan dalanan ngarepe Martejo. Dheweke wis ora bisa ngampet meneh. Krasa anget-anget banyu uyuh mili saka selangkangane. Saking wedine, sikil sing wiwit mau kancil banyu. Tansaya krasa kekes lan lemes kaya kelangan otot bebayune. Klemprek. Martejo tiba lungguh senden ana tembok gardu. Lampu senter sing dicekel saiki tiba kampul-kampul. Isih murup sunare nentrong rono rene. Tenan, wong-wong mau nuju arah memburi, menyang kali sing lerap-lerap banyune. Hah? Ketua rombongan sing ngarep dhewe malah mandek sedilo. Nuwun sewu, Mas. Derek lampah badhe ngungsi mumpung peteng teng lebet banjir. Guneme ketua rombongan, wong-wong gepeng mau sopan. Martejo sing dijak omong mung mlungu. Jantunge tansaya nitir, ora nglewat. Saka sisa-sisane kesadaran, Martejo weruh wong-wong gepeng mau terus memburi. Nasak pager ram-raman kawat, terus ilang ing petenging wengi. Ing antaraning banjire kali sing banyune lerap-lerap kaya segoro anakan. Embuh kegawa saka keweden, katisen, kesel. Usanane Martejo kelangan kesadaran, alias semaput. Ora eling rasane ayam bakar. Embuh sepiro suwene, semaput karendem banyu. Nganti karjo lan petugas satpam nemokake lan bopong dheweke menyang pos. Bareng eling, ngerti-ngerti Martejo wis kemulan ana dipan kamare. Wawa cat putih-putih. Oh, poliklinik to iki. Katon karjo lungguh liar-liar ing dipan sebelah. Martejo njur mikir, gek olehku gawe laporan piye iki engko.